kandhane nggih tamune nggih. Sing tak sugono ya kuri iki. Aja kok kene sangane wis disugoi terus kerocok lita, kritik tetep kanggo awake dhewe. Tiwas kene mikir, aku disugori nesego to piye. Aja kritik-kritik. Umpah ya umpah kritik-kritik ya kandhanono kae goreng sego kanggo awake dhewe, ora penyuke kuwe kok. Kok tamune niku aja gemen duwe tamu sing kira-kira ngenteni apa to apa ngene aja wis terang-terangan ya iki sing eneng telo godhokan ya wis kuwi eneng wedang sak cingkir ya wis kuwi ora usah meksa-meksa awak nek wangunane kuwi duwe jeruk kabeh 6 kira-kira mbok sugono kabeh mbok arep-arep luweane aja sugono kabeh. Nggih. Paham to jenengan? Aja geman arep-arep luweane sing dipangan tamu. Soale apa? Nek dintekno gak ngersula wae. Oh, wis mbok sugoi kok anggitem kok ngersula ya. Nek wis nekat mbok tokno ya blong dintekno ya ek. Ngono lho carane. Nomor 1, napa wau ora oleh maksamat? So, apa duwene? Nomor 2, nek nekate wis mbok sugono, blong kira-kira entek ya ikhlas. Lah nek kira-kira kowe ora patek ikhlas nek duwe jeruk 6 sugono 3. Ya dudu medhit oncene medhit tenan kok. Ya wis biasa to, medhit ya diakone to. Oncene eman jrene. Pokoke nek tiwas medhit ku medhit ngono tok. Cik apa lah nek medit tapi kok kubar terus ngersula bu dintekno berberani blawong wong tamu mbok de blawong kate mbok sugoi mosok ta lho lek kok mbok mosok-mosok lho piye wong wis mbok sugoi kok mbok mosok-mosok nek nekate ra ikhlas aja ditokno kabeh. Ya nek karo tamune dibuntel. Ndak, iki kontake mesti disaiki karo tamune. Alah, lamune ra gedhek pisan. Peten manakan iki ra gedhek kok lere lagi nyon. Tak sugih disaiki. Ajek iki tak sugono kabeh lah tapi wong dapur ngono iki. Lere yo wis mbok sugoi kok mbok dapur-dapurno. Niku carane nyugoi tamu niku nek nekate rapate ikhlas aja sugono kabeh ngoten niku. Niku. Nah, terus nomor 3 nek wangunane tamune iki mbuh piye ngono sampe mbok sugoi mangan niku nek ngajak mangan aja nemen-nemen. Nek wangunane gak gelem ya wis. Ora usah mewaksa-maksa tapi ya tak kadar ngono nek kira-kira gak kersa ya wis ngoten. Wong mbok sugoi apa to apa ngoten niku monggo to niki ora sambo bolan-baleni. Soale wong niku kan sirikane dewe-dewe. Nggih ta sirikane dewe-dewe. Apa meneh wonge wis roh nek kowe iki medhit. Iki kok ulah dimunggak manggakno bojone potongane nengguri. Ais dimben. Wes pokoke dimanggakno naes. Oh tamune wis ora nek kowe medhit tok. Kowe monggo le bojone medhele nengguri. Astagfirullahaladzim. Mulane nek nyak manggakno tamu niku biasa-biasa saja. Wis pokoke semengko monggo sing ngoten mawon. Gelem ngemek ya karepe ra gelem ngemek ya guys. Soale wong niku duwe sirikan dhewe-dhewe. Eneng sing gak mangan iki, eneng sing gak mangan iki kok. Lah kok eneng sing gak mangan perkara wong iki wis ngerti nek iku. Ora gelem nggone atine wis raku cu ndumuk panganan raku cu ngono keneng wong mulane nek monggo ngoten mawon wong niku eneng sing raku cu mplok panganane wong kuwi aku ngono ki eneng raku cu
Lho ngoten niku eneng wong. Wong sing ora geduga karo kowe iki eneng. Ya wis ndak ora geduga ya wis. Ngene nggih, ra kudu ngemplok tanganku ya wis. Ngoten nggih. Niku nah mulane nek nyuguh tamu nek sing monggo-monggo ngoten mawon mesti anu ngoten mawon sak kadare ngoten. Lah niku mboten derek-derek nggih. Alah kula niku nggih mpun ngoten mawon biasa-biasa saja. Ngoten niku. Lane dhewe Kanjeng Nabi niku wau nek sing nyuguhno ikhlas, bojone ikhlas, tamune lesu mundhak wareg, tamune seneng niku diadohno sangka neraka. Menge iki jatahe ben mlebu neraka gak sida. Perkara nyuguhi tamu ikhlas, bojone ikhlas, tamune menge, wah sana yo, wah aku mampir meng tepak ngono rasane aku ki, lah aku ki ape mampir warung ki dhuwit yo ora ngatasi dadak diampirno ki pas wonge sangane yo lega ngono tak wasi ki. Lho ngoten niku lho dadi sebabe rasido mlebu neraka. Lega ngoten wonge niku wis aku ki mbah ki meng mampir ora jarak wis seger ngoten metu kok omahe sampean niku lho seger ngoten. Ngono ki tau sampean nggih. Tau nggih. Bar mertamu mulai kecewa ngoten niku tau. Lah nek bar mertamu mulai niku sangane seger ngoten niku ya tau lho. Ya mbah wong ikhlas iki modele koyo tumus ngono kok modele. Ikhlas dari hati ke hati koyo nyentrong ngoten lho modele. Wong mujune pireng ki ya ikhlas ngono tak wasi iki ngoten. Dadi panganan niku dipuluk niku lega rasane dadi daging ngoten rasane niku. Mboten niku malah ora trimo ngono tok dawuh Kanjeng Nabi jatah pe mlebu neraka lho rasi rasido. Sampai-sampai wis nang ngene swarga niku lho diduduhno. Tengene swarga niku iso diduduhno karo Gusti Allah niku. Ya sembuh carane pokoke iso mbene ngene akhirat. Kelo sakjane panggonane lho ngono, sampai ngono. Masya Allah panggonanku sakjane neraka kaya ngono kae. Lho ngoten, tapi rasi rasido ngoten. Niku wau suguh tamu nomor loro ngrumat mayit. Ngrumat mayit niku kesusundah gak popo ndang gage, tapi ndang gagene niku ya ora sampai nyandung jlimpet ngono ya gak. Ya yes, pokoke yes. Aja dinepno nek wangunane matine iki jam 09.00 esuk kira-kira cek ngatasi nggih pamane ngoten ya maksude ora sah ngenteni anake sing adoh dinepno di, lah ngono iki gak sah wis nang gage di rumah dinapake didusi diulesi disalati senajan ra tau salat. Senajan ora tahu salat ya disalati ya terus dipendem didusi dibuntel disalati dipendem didusi nggih didusi mayit wedok didusi di wong wedok mayit lanang didusi wong lanang terus nek ngafani nggih dikafani tukokno kain kok Sumberjo kain kafan umume wong kene ngono lah nek dibuntel sarunge dhewe iki ora umume marai jane ya oleh lho Mbak oleh sajane tapi nek sarung niki wau bar mbok nggung ibadah sing tuwenanan niku nek iso kekno jlune. Nek sampean pun nate haji kain sing tau mbok nggo ngubengi Ka'bah kan disimpen sampean kan jerune. Kan jerune terus lagi ditutupi kain sing lagi tukang ka Sumberjo niku wae. Utawa eleh serban kanggo mbah yai ndi sing wong alim ngoten niku dikek jerune. Serban kanggo mbah yai sing alim sing ngoten niku terus dikek jerune ngoten niku. Ya yes, pokoknya ya digumbuntel lah gampangnya digumbuntel ngoten. Ora kok didekek iki sak anu ngono gak ya digumbuntel. Niku kena ngoten niku nggih sae ngoten nggih. Ora ya ora apa-apa tapi niku kesaenan ngoten nggih. Istaya minuh terus sak niki wau nerangno nerangno ngrabekno anak wedok niku maksudnya ya wong niku nek duwe anak wedok niku ya ora usah dindende nek timbangane ana sing nakokno ya ngoten nggih
timbangane sing nakokno ya aja dadi wong sing mokong. Moh kurang setuju, mbah kurang sugih, mbah kurang piye ngoten niku. Wis ben sak mlaku-mlakune anak niku sakjane sing ngrumat Gusti Allah. Nek kula sampean niku sangane. Sangane kaya oleh wong ngono sok ben nasibe piye, sangane kaya anakku ayu kok ya bojone ora pate ganteng kok piye. Ngono ki kurang sangane, sangane ngoten ta. Iku anak rondo ayu mbok olehno cah sing ganteng kok atake malah ditinggal. Duh, ngoten niku nggih, menungso niku kok sangane, ora ora nggurine. Ora ora nggurine. Ya aja dadi wong tuwa sing moko. Kula nate nerangno. Bocah wadon niku nek masalah wali sing maleni niku pakane sing as sing asli. Nek pakane sing asli niku ora setuju niku kena ditinggal langsung diniat di nikahno nenggone hakim nggih maksudnya nggih naib niku ngoten. Kula nate nerangno niku